Ako na nga, patsikon. Kago ongkos balik. Beli. Kago sabu kawin manik. Beli, man. Kawin manik, kaya tukang kendang bae. Kago ongkos pegatan. Beli. Tadi kago ongkos apa? Kago ongkos pengen rabi manik, kak. Reang kimang. Setan rabine ora cukup sih. Lah jaman kin mah coy, setan gaul men. Ana setan gaul geding. Daweruh kula mah setan gaul. Lah mang, singet mau ki kita ki jare dewa ki kimang pengen weruh ning sampean ki. Pengen weruh? Iya, miring juga mang. Apa? Miring. Miring. Iya, kita nedak. Jaluk miring. Eh mang, on temen si sampean ku. Wong kenalan ka miring, salaman mekono. Yang miring je, yang kita ni jago. Ya masa lama orang mak. Ya. Lah. Jadi pengen kenalan. Iya. Ayo. Ayo. Sekenalan. Bagian kita mak. Ayo. Ayo. Siapa sih nanti? Jabrik. Jabrik. Iya. Jabrik bocah gadingan. Duduk. Jabrik bocah longok. Duduk. Jabrik bocah di. Bocah sing negeri serbang kaman. Aduh. Jabrik brik, jabrik apa sih mang? Mobil gue harap ngopi duit tak mang? Dan disirannya menek-menek tujuannya apa brik? Dari dekiku lah mau nanas yang harap nyangoni kaki karo bapak kubuki dari dekiku jaluk saweran jadi harapan jaluk sangu? Iya mau neku kosi aja reak metu kaperan brik lamun kos. Siran jaluk sangu mah tepai oga tek sangu nih ning wong kene ning wong lo bener. Iya. Tapi sarana sarate. Apa kok nembang? Sarate sira beri bisa nembang. Aduh, mang nembang soten. Acak gawa-gawa karo. Ya bisa barang ae mamang. Bisa. Bisa kene mang. Bisa nembang. Bisa. Bakasan bisa nembang, hormatan nama Makuhu, hormatan nama Maulis, hormatan nama Malura, oh gak bakal mur mati. Oh iya, kok dingin mang. Reang diarep maju mengarep dingin mang. Los, aduh, orang katon reang emang. Orang katon. Iya, siapa sih tukang piano nya tuh? Angel satu wanita. Cantik latih kenal. Aduh, halo coy. Hei, personil nada burut. Coy. Hei, apa? Ajab. Apa? Ajab bangor. Apa siaran nek? Diumbangi sih dong. Diumbangi siapa? Diumbangi wong nek. Ayo nang. Bener ngomongnya. Pengen jajal lagune Buyut Jawa. Cih. Buyut Jawa. Iya, pengen bisa. Iya, ancang bae setan jaman kin mah gaul. Kalau setan modern. Ya, iya. Cang coba Kakang bisa beli. Setel kune gunakane iku. Nembang enak beli setan. Jage break nembang. Mamaku udah diundang, sing mau. Mamaku, aku mamaku. Aku bapak pembina, bapak pembina. Ayo kagum kang RT atau nek. Mimiku, ya atau sih. Kagum mamaku. Ada warisi mamaku ini. Aduh, ampun. Terus lu Buyut Jawa. Pacar kita di kekasih di parang di sampah pak jadi banyak duit sampah mulanya terlupa ngapura mulanya mulanya dendam sampai kapan beli lali nyuwun sedikit duruk kan di sawi kampo sampe cepat kampo di sawer bangko mis kampo bangko mis terus satu dua mamaku ayo kagum mamaku pas jadi semua jadi ayo kagum mamaku sejarmo mama
diantos lah mamaku si Darmo. Aku mamaku si Darmo, mamaku si Darmo, mamaku si Darmo matur kesedot mamaku si Darmo. Mau yin sri arep mendi rupane jabrik iya aja ganggu lajuning pribadine sun ya ningkir sing adaban pribadine sun candak lamun ora ningkir niscaya sira bakal teksirnakan saking semak belukar alas belantara sing atus-atus jabrik kula dewatir monggo papa maring bungahin asama putung Santi Winawita. Iya, siap. Wow, aduh setan. Setan jepring ku yang semono-mono bae. Ah! Apa? Ini. Loh. Baru beli batas sandiwara nanti. Tembelek, tembelek hitam. Eh, batas sandiwara nanti.
Tampak untung sih. Batas sandiwara. Tolong tukang soting, wayare yang metu aku sih. Bukan dikongkon mertua. Ibu saya bagus beli kok sembal. Tolong pirang-pirang temen rintangan. Pirang-pirang temen godaan neraka. Rayi. Nangkane ganangkane. Cari kok balik bae. Wes sedulur tua wong sakti. Ayo balik. Aja. Sabar. Balik. Sabar. Gendong. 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 Gendong sing cilik pula semene gedhe masih gendong bae. Kulane bokat tilek ning setan jepri. Ayo balik. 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 Oh, bagian kula marah menang ning desa Anuga. Mong sira ning arep. Mong menang ning arep pengen ning Jawa bae. Ning arep ku enak ku, sampe ngeringet ku. Panas. Hari ning arep ku panas ku. Durung lawas sampe awake sampe sampe wis ireng-irengen ku coba. Gila-gila. Ya, Panda wis taunan menang ning arep ku. Mulane pengen balik bae. Bonek. Apa sih? Aja meluan si kakang. Maksudnya sampe gawe ruwet. Dripet si kakang. Ya kulane jar dhewe kok pengen werusing diarani tanah Arab kok kaya apa? Mereng guri nang kene. Sing akhire ne rintangane pirang-pirang raka. Kulane pengen digendong bae. Sira ki mambune ge sedep enak par bumi iki. Apa sih? Mambune sa semut-semute ku sih jen rupane. Iya ta. Mambu saya pengak parfum. Sampean sing esuk durung adus. Iya. Selat sejen mambu nih. Selengut saya parek. Selengut saya parek. Selengut saya parek. Iya, Pak. Ayo balik. Toliana. Menti kan? Bibitannya apa kak? Ngelatih apa kak? Bibitannya ada teta. Ning tanah Arabku. Sampeannya lagi apa karper-karper? Kayak remot. Apa sih? Satuan remot tak unik. Coba diawiti mani. Siapa? Woi, siapa? Alah. Siapa? Rupanya mabudek. Woi, siapa? Siapa? Budek gini. Undang siapa jari dewa penuraka? Undang kian ki. Disangka neng undang siapa? Aduh, ya kayak emak pegel kita. Jari ke jari. Sopo jenengan awakmu. Ini. Lah. Bye. Kayak apa unik? Sentimen rupanya Agus iku. Meluan kita baik gunung. Pucuk kayak wahim. Kari sing sebenarnya kita kita gugup sing mauki. Gugup priwen. Ya arti ini telah anak putune kita ngerayong rayong sila sampai dilawani kriket pebotolan sam
samping anak kenang karope gending. Lah, dadi kang anak putune sira, dadi sing sebenere kang anak putune kita kana. Dadi kin pipitane anak putu, sore dhewe mabuk sira ne wedi. Are kari sira ne lawan bae. Ah, yang lawan. Oh. Lawan dhewe. Wahai Rota Denawa, wah kepindo kowe Teja Sulaksana. Ya Teja wah becik Sulaksana anyar pinanggi. Ya perkenalkan kelawan jati diri ningsun, sopo jenengan awakmu? Wah tadi saya rawat tamu kelawan aku. Ya dianggaku kang tiri jejok jilangat kang jumlah hana ing harapia. Oh, sing diarani jin laknat kusir. Ya kita wong iki. Bayingan. Oh. Wahai jin laknat, kodikit apa? Kita ne pengen takon kelawan awakmu. Sapa kan diarani sira? Jadi pengen weru kita sekisun. Iya. Kalantrang setra arani sun. Sapa? Kalantrang setra. Setra Galantrang setra. Iya. Soko saking endi sira? Soko saking bumi Bogor ning tataran Jawa Deliba. Woko tataran Jawa sira. Pangestu maksud kelawan tujuan kumalancang dan kumawane lebu orang tempat panggonanku tanpa permisi kelawan aku. Apa tujuan yang sairamu? Kawaruana. Iya. Kalantrang setra ninggalakan bumi Bogor tumerap ing bumi Arabia. Sing maksudik anak cita-cita sing terselubung ning atinsun. Iwal kepengen amprok kejogok kelawan kesebut asma Saidinali. Saidinali? Iya. Saiki mungkinin jungian. Iya. Sirau saja lorong kawe si ora katun ya. Sekin wis balik paning bae percuma. Ya. Nanti kongkon balik. Kongkon balik. Kaurana barang sariramu. Tempat panggonan iki masih jahil kelawan masih sungil. Ya. Aja mani wujud di sirau bangsa biasa. Satu hewan sing kenai dungur. Terutama manuk. Bakatan riwat hamba mang tempat kena kita pasti rigil sebalik paling be percuma. Oh, dari tempat kini angker masih angker masih jahil. Iya lamun tempat kian angker lamun tempat kian jahil ingsun pengen icip-icip wedang panas tempat jahil kaya ngapa wis percuma bangsa lawana bangsa wania siraki. Orawani sira buat salorok wis balik paning baik ini. Ora bakal isun putus asalan putus harapan. Selagi denyutan jantung masih berdenyut, selagi darah masih berwarna merah, tak akan kubiarkan salira menantang di hadapan pribadi ningsun. Lakadalah wonsap kelawan pangan di kamu lajak kelawan aku. Ini saliramu pengen uruh ayo cukul kelawan aku. Aduh, rosaring tenaga akasin bebalung jiru. Yang satu dawa, sambatkan ia ya. Ayo, pengen uruh. Yaksa denawa sambata karo nenek moyang. Ayo sambata karo wong tuamu bakal tek rebasa tek cadak mesa.
sapa ning sira. Masin nom ora weruh kuwen sing arane manusa sing ora andueni rasa kemanusiaan. Ya Allah, wong tua dibantingaken untung balunge masih akas, lamun kitane ora waspada watu piang watu piang. Bibitnya gledek yang kamu dikenakan neraka. Dasarnya sira pemuda singgawe resah. Dasarnya sira pemuda kang ora andueni pengerti. Lanang wadon pada mek-mekan. Enang kun kudu dumukrit pun kunang. Lanang wadon pada biatu-watu gandeng-gandengan tutumukrim nang. Apa artinya mukrim? Ya ora pantes bakal lanang wadon durung mukrim mangan cetal-cetolan. Eh mukrim pecal burapa kono raka? Cabur. Biya wong ki wis tua temen kan dongkloke bae. Tua ganang tua keladi. Tua soten katone kene. Oh. Ari ning jerone masih pitik. Dadi ning jerone masih pitik. Iya. Mene wak. Bokat bae ngupai jalan beneran. Kula nek rasa tenan lah ya Raka. Bali ning sun gala trak setra. Memang bener. Kentun mali sinangsi. Wadah liwat nyali. Minangkane abadulok. Apa dulu bos kincu maturkan sorot. Wah, amit aku pangapunten, mili wonten kaulah kesalahan lan keluputan dumateng panjenengan. Kaulah nyuwun maaf ya wak. Sebenere kulagi dudu semata-mata ngusir pribadi yang awakmu duduk nang nembe baik gak ingsun lintas gulet karo butaku setak tetep ilang buta kedadian wong tua sing wis lanjut usia sampean. Manusa urip ning dunya aja digawe aneh nang sebab kepinteran yang manusa iku pada ngerok kepinterane yang murbaning jagat. Najana uwa tua bisa mencala putra lan bisa mencala putri. Ning dunya ada sombong nang ya. Duhu wadali sinambat kaya grantang ngadularak kelawan nukat. Lereng si udah disewici sinambat tening mamaku. Mamaku Sudarmo sayang. Antun mali sinarasi ibuku unik kang hormati wadah lima likang bayari. Apa dulu? Apa dulu? Bos kincune maka hormat. Kula wa rongokna senajan sira mengaku arane seta tapi si waki beli aneh ning sira nanging sing dadi aneh
ning tanah suci, ning tanah Saudi, setelah tekane sira wong loro, bumi ki gunjang ganjing, geger andere masyarakat ing tanah suci, kelawan ketekane sira iki gawe resah, gawe gelisah. Ayo, aluhum terang-terangan meninggalkan tanah kelahiran tumrap ana ing tanah suci, tujuane sira arep apa? Mbok abet tagunge pangapunten. Badhe kula bedaraken apa pikersa lan tujuan kula. Sugeng rawuh sinaresi Kang RT Anto, Kang tuwun mali sinaresi Ibu RT Titin, Kang RT Anto Ibu Titin, Ibu RT Titin, kula ne matur kasuwun. Orang ana liyan isun ninggalaken tanah kelahiran ning bumi Bogor, bumi Jawa, tumrap ing bumi tanah suci. Iwal ingsun anduweni tujuan kang durung tercapai, kepengen pisan ingsun amprok kejongok kelawan kang keasma Sayyidina Ali. Isun weruh ning aran, nanging ora weruh ning raut lan romantikaning Sayyidina Ali. Aja watu watu rayi diuruh yari buh. Wes ada timek emek nok, ada timek emek. Apa sih Aki? Ari watuk magawan. Kulane melas karo sampe. Rok nanti ngin, iya. Iya. Ngaturi mali, aapi ko kang ditembang. Kantun mali sing bayari aapi ko dewe. Yen emang aja kepala, yen sayang kan aja tanggung aabrigo, sayang aabrigo, aabrigo kang bayarin ora kentuk si doa aabrigo, aabrigo lamun pri kentuk mali ulungan olong ulungan. Dadi siraki ninggalaken bumi kelahiran teka ana ing tanah suci, senyatane cuma ketempeken ketemu kelawan Sayyidina Ali. Pangestu. Nah, mengko lamun sira wis ketemu kelawan Sayyidina Ali, sira arep apa? Orang ana liyan iwal tujuan ingsun kepengen pisan ngat kesaktian ngadu kedikjayaan kelawan Sayyidina Ali, sebab ning tataran kelahiran tanah Jawa, ning kelahiran kula laka sing tedas papak palune pande, iwal pikirane gurinda, iwal kejabakan asma Sayyidina Ali sing bisa nanding jurit kelawan pribadi ningsun. Kodikit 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 cakalem bae cakalem ya. Tujuannya sirat ketemu kelawan Sayyidina Ali arep pengen ngadu ilmu. Pangestu. Ngadiraken pangabisa. Ora ketepung kiri. Jong, manusa urip ing alam dunya aja andune sifat adigang, adigung, adiguna. Asah ail ing pangunggulna. Ora kena manusa dadi jagoan. Ora kena manusa kadiran duwe ilmu enang, mater wong duwe ilmu bakale mati, wong sugi pangabisa bakale mati, ning dunya aja gawe peristiwa, gawe amal kabajikan kanggo besok balik ana ing alam dunya. Oh, tulik rohna. Rokna ning ucape wong tua, rambut panjang jangan digunting, ya
kalau digunting lalu ingin keriting. Cita-cita iku memang penting, tapi kadang-kadang ari cita-cita kunang gawe pikiran pusing nang. Wah, percuma sampean ngupai pinasehat maring pribadi ning sun galatrang setra, sebab tumancap ning batin kula kelawan tekad batin kula kepengen pisan amprok kejongok kelawan keasma Sayyidina Ali, sing maksud kelawan tujuan isun isun sejati ne pengen uruh darah sejati kula sebenernya. Jadi sirane kepengen ketemu pisan kelawan pengen Sayyidina ketemu Ali. Karo Sayyidina Ali yen sebab singai cilik kula durung uruh darah kula sebenernya. Kodikit kodikit lamun durung ketemu kelawan Sayyidina Ali TKD bagian suka isun mati saking bumi pertiwi. Ayo ayo hari wong tua memelas baik ning sirah iya jadi sampeyane melas lamun melas sirah kak senok karo sirah kepeng ketemu kelawan Sayyidina Ali mene yuk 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 mene iwa iya mene sampeyane weru iya weru ningen diwa kodik aja ngomong baik kak ya dengan di masih belum rewel sih dengan di Sayyidina Ali aduh la ilaha illallah Muhammad apa wak apa padikit ngomong apa kayak kono apa wak nang apa kula wak kula arep meng Sayyidina Ali ika tongkate uwak kari nang lah kari iya lamun sira gelem tegawan ning siwa cabutan tongkate siwa. Oh, pengen kok dicabut? Iya. Ya wis wa. Oh ya wa, ente nana ya wa. Sok cabut. Ayo itu. Cabut ayo. Ayo. Bisa beli raka. Ora kuat bayi. Ora kuat. Mau lawan satuan semana gedene sampean bisa. Bang mader kayu kayak kenen sampai nolak udah kadek ku bayiku ku udah kadek cabut kayak butut kebong ngajaki sepisan mani sepisan mani pripun amu bayiku semel tak ora bisa. Loro. Ayo tak bantu nih Rai Santa. Wong wilahe. Asa gak butuh. Sans ya toba. Bah. Aja ning kono kan nang. Yang mendelik bahaya tau wong mlaku. Nanti lepas dedes. Dong. Seta. Piwen silaki kok nyabut tongkat sing nancep ning siti buntala. Sehingga saat saiki sirang lambruk ning siti buntala kayak karung sing langka isine. Bisa beli nyabut tongkat. Ora sanggup ya raka sanggup beli nang aduh ora sanggup aduh ulane lemes kabe badan sampai gedhe glejeran waduh blaratan ning bumi waduh tobat ya iku nang gedhe nang aduh ahai bokat kita mah gedhe beli waru umble metu sampean semua awak kedene nganti orang kuat apa manikula sifat wadon mager nyabut tongkat-tongkat bae mene dicabut kewek bismillahirrahmanirrahim loh kalau coten anak peralatan sore wah kunyuk peralatan melu-melu rayi geti semana ting telepak ning bumi saiki ilang sawisi tongkat dicabut bayi berarti isun ki weruh ning gedhi asli kula warane abang bayi duh tunggak jati ning pesarean nyandana sing kaya ngapa si
lirahku dudu setak arane aku. Sejatine sapa kula? Sira anake wong pajajaran, ya kan? Inggih. Anake Prabu Siliwangi. Iya bleh. Inggih. Lamun sira kepengen ngayuni ning kesaktiane Sayyidina Ali, dadi sira kewuruning aran ora wuruni wujud. Pangestu. Kenang. Sing sejatine ning tanah suci ning Saudi Arabia, sing arane Sayyidina Ali kita wunge. Lihat. Kenang. 100 1000 nuwun. Asrapati kula jaluk urip ning panjenengan wae. Ya Allah. Nanti buta tenan. Cucuran banyu matane menyentuh marang pikirane isun. Cung. Ya wis. Semula sira waras sakien kutu waras. Waluya jati, jati tekan yang waluya. Hayo, bebarengan kelawan siwa. Iya, pada isun jejaluk marang pikirannya Gusti Allah. Karena apa? Inna takdir si ngeras nadi pungkir. Kadar si ngeras nadi pungkang. Nalo, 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 nalo. Setelah sirang lambruk ning Siti Buntala, aja maning kelawan manusane, nembe kelawan tongkate sing nancep ning Siti Buntala, ngabli bisa ngangkat tongkat. Pertandane ilmu durung sepira nah. Kang RT atau mali Ibu Titi sing hormati, Ibu Titi kang hormati. Mbak sedeng ya. Jawab itikade sira apa-apa harap coba-coba maning ta? Boten Gusti, sawise kula bertekuk lutut di hadapanipun panjenengan, kula nyuwun di aku murid dumateng panjenengan. Pengen dia aku murid. Pangestu, kula pengen nimba ilmu maring panjenengan Gusti Sayyidina Ali. Gampang aku murid ning sirama. Pada umume bakal wong susah, bakal wong pangelan kalah tanding curite. Dua kali kang bagari abadulo bos kincu dewe rongokna gelem kian santang ngaku murid barang sira tapi sanggup beli pertane. Kula sanggup napa dados kang dadi persyaratan maring panjenengan. Persyaratane sira kan masih memeluk marang agama kesangyangan. Inggih. Amon kepengen diangkat murid ya Sayyidina Ali, tinggalkan agama kesangyangan, macing ning agama Islam. Paket. Wong bener kan pasti ketengar ari wong salasi. Wong salasi mampu sampai pasti ketengar. Kula sanggup Gusti persyaratan mekoten kanggo ninggalaken ajaran animisme dinamisme kula sanggup. Bakas sira sanggup banyu wudu. Kukun banyu wudu persyaratan utama wong manjing ning agama Islam kudu bisa menyucikan diri. Banyu wudu iku kanggo menyucikan diri. Nah hari banyu wudu kuning napa niku Gusti? Kayang apa? Ning padasanta. Sing banyu sing mancur ka Gusti. Banyu sing mancur sing sirane kacak kocok bisa disemburaken ta? Ulane raup tadi Gusti. Bapak panitia sesepuh bener kang ngormati. Lan maning kesaksian manjing ning agama Islam diwajibaken membaca dua kalimat syahadat.
apa itu sendok sendok membaca dua kalimat syahadat bayi barang anu ucapane bega durung weru kaya ngapa angelan beline ya bagen beli baca kula sanggup Gusti asal dia pemurid di patung panjenengan ya sanggup sanggup bae karaka ya beripin sirane beripin kawet temen kedening pikiran are gawe wong kasene gawe ne panggali sebab menurut ajaran Islam inna dina indallahil Islam agama kang disahkan munggu Gusti Allah ialah agama Islam. Ayo bebarengan meluan isun ya. Iya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Melu ya. Ya, melu ya. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Cup sira. Sik. Wah. Lah. Uis. Wong tekan kuwen pun. Wong lebak kuwen. Wah digelatok ndase. Wah digelatok ndase, Pak. Muridet kan. Eh, uis mau katekangkan bae bacaane. Oh, dadi tekangkan. Pertandane sira wong loro wis manjing ning agama Islam. Wis manjing ning ajaran Islam. Ya. Tole kudu ngerti. Ning syarat-syaratnya Islam, ning rukunnya Islam, ya. Yeah. Pertama kudu anduwe niat. Nggih. Kaping pindho kudu nglakoni salat. Kaping telu kudu nglakoni zakat. Ping papate kudu puasa. Ping limane kudu ayuh pada lunga haji. Yen pada duwe celengan duwe dunya luwi. Duh, Gusti Sayyidina Ali. Sawise kula mlebuh maring ajaranipun panjenengan ning bretek batin kula rasa tenang rupane kula betah ning tanah suci pengen nimba ilmu maring panjenengan ora bakal mulih ning tanah Jawa rayine aja jaluk balik ya rayi bakasira bener-bener kepengen menyucikan diri ayo kita menghadap marang kiblat menghadap marang Ka'bah kita tumrat anak yang sejrone yaku sakuti alabiah berbarengan kelawan kita gak Gusti ya. Raye ayo Raye ini aja jaluk balik ya pitung tahun kita kini kene ke Raye ayo Raye berbarengan ya. Ayo Wak tuntun kaktin Dua orang
Sing bengi bengi juara menali. Punten dah mangga kaya kaya ini pribadinya aku saat-saat saiki ngrasakno seneng kelawan buah senenge leban di sinalika mau isin masih bangsane setan dayang merkayaan tapi saat saiki gula dicipta dari manusia biasa kang saat sempurna sungguh luar biasa roib bebor alep bureng lan sejen sejene ya apa margane si kakang iki dipakakan sirah semula yaitu sifatnya harimau sehingga sakit ganti manusia tentunya sedikit takut les yeh brebun apa sirah beli kelingan brebun sih rikala zaman semana aku tadi yaitu bawahannya Gusti Prabu Siliwangi les tapi sekian keraton pejajaran isinya lakat tapak wayang-wayang aneh apa sih rapi inget kalau waktu pengen pengangkatan yaiku nalendane Gusti Prabu Siliwangi mengangkat putranya yaiku Raden Walang Sungsang sehingga Walang Sungsang orang gelem dadi raja murkane Gusti Prabu Siliwangi apakah sirap priweru ya? Ya memang benar nah. Sinalika bungin gula iman nah. Tapi saat saiki bisa sampean nyiptakan sampe bangsa satu kewan apa maksudnya sampean ya? Sirap takon ya les apa sirap diinget aku duwe yaiku atasan kaya dene Gusti Senopati Talibrata si sebenarnya aku iki dicipta dadi manusia padahal kita orang ikut campur karo urusane manusia enak kala waktu mau dadi menu yaiku satu kewan bener coba kita kertakon si Rajib kaya dene Gusti Prabu Siliwangi yaitu duweni putra kupira ya lamon ora sah kaya dene Prabu Siliwangi yaitu duwe putra ku telu
telu ya. Nomor siji sapa yen? Ora inget kana. Wah, jaman semana. Coba rek takon sirare. Sira masih inget beli ayah dene Gusti Prabu Siliwangi beputra telu diantara sapa-sapa coba rek. Kita ki putek ini dadi satuan wis dadi menusa ditakoni ku kaya angel bagi gula tapi gula bakin gula jawab ya masih inget kan masih inget coba jelaskan walang sungsang nomor siji Wadon sapa si Wadon Lara Santang nah sing Wadon Lara Santang sing telune sing terakhir Kian Santang nah Kian Santang sira otake masih cerdas seret coba ingat tak ala waktu Gusti Prabu Siliwangi lengser sing yaiku singgasana mengangkat ke dene yaiku Mas Putra Walang Sungsang sehingga Walang Sungsang orang gelem tadi raja ning pejajaran oh bener niku mekaten niku sehingga ape pasukan sing pimpin yaiku tumung tali bangsa meneng ning alas sancang tepate wilayah Gar lah kanggo selanjutnya piwe terus kang lah mengkenen ren apa mulane aku ngumpulaken kabeh yaiku sisa-sisa bengen nalika waktu kepemimpinan walang yaiku Gusti Prabu Siliwangi sakin ku aku oleh tugas yaiku si Gusti yaiku Senopati Talibrata kokon kumpul ning tempat iki oh dadi kulaku dadi satuan diciptaku sing sebenarnya marbar dan kamgono ya hari tujuan lo awas ya ada suara apa iki lo wow waduh ana macan putih lah kita dadi macan cilik kenapa sing mudah ke gede singkat ya tenang ada waktunya Wes. Tenang. Ada wedi. Ayo Kang Piwe tanggung jawab ini. Gusti Tali Brata. Ada kaget liwaya. Sia, coba sampe dadi manusia sing sampurna. Ho. Eling-eling murid kinasieng di Talibrata pinangan dedekot sayang seorang negarawan seorang agawan aing tetar pasuan tepatnya ning bumi pajajaran pajin bener Gusti hebat sih bagus sih mampu kalau mengembalikan wujud macan kang galak macan kang gede wujudnya kembali marang dumadine yang Tali Brata tapi abdan Gusti Sinopati Tali Brata kabeh dari basare prajurit-prajurit pejajaran nalika bengen sehingga waktu mau kita ngayang kita dadi sewijine harimau sehingga sampeyan iki ngumpulaken kabeh prajurit pejajar tujuane apa Gusti tujuane pancen bener sesuai kang tergurat ing sajroning dada Talibrata lah ya terang pengen bisa memulihkan kembali suasana saya ning bumi Jawa Dwipa tepatnya ning tatar pasuruan bumi Palahyangan dadi si sebenere ayah dene kakang Talibrata iki ngumpulaken kabeh para prajurit nalika bengen kokon menyempurnakan yaiku wilayah pejajaran tataran pasundan konon kang blenak rasaneng Tali Brata sing dimaksud yen wis nginget puluhan tahun kang wis kepungkur pajajaran kokoh di negara kang besar keraton kang megah tapi apa dumadine isa sing
pajajaran sirna. Sing dadi bahan lantarane tenin iwal putra yang Prabu Siliwangi sing mengkhianati apa dari pituturan kandane wong atua. Oh, dadi sing penasaran kaya dene Kakang Sinopati Telibrata iku yaiku ilange kraton pejajaran ngono ta. Sing dadi sabab lan musabe tenian. Sing diangkat dari putra mahkota kaya Raden Mas Walang Sungsang mengkhianati apa sih dari kehendaknya wong tuane Prabu Siliwangi. Oh, justru pun kakak aku sing ora banget mengerti kaya dene putrane yaiku Mas Putra Pangeran yaiku Walang Sungsang, padahal kokon nalendrane pejajaran kokon dadi raja, kenapa dheweke nolak? Iku harapan wong tua. Dambaan Prabu Siliwangi lewat sang yang ngarah ing bumi Jawa mengharapkan Walang Sungsang beda makan nanti obor yang wong kesenangan. Tapi apa tuh mati ini? Iya. Purnama sih diharapkan gerhana sih tuh mati. Nah. Prabu Siliwangi mengharapkan Walang Sungsang mampu menciptakan, mampu menitikal, mengukir prestasi yang menciptakan citra neng bangsa lan karisma neng negara. Ya iya wong tua mamung gue wong tuang lo ya nyambu mata ngaputung. Setelah Walang Sungsang lepas yang percaturan ing peredaran disusul ning Kian Santang. Nah saya wis mlebu ning ajaran nang Nabi, mlebu ning ajaran syariat Islam. Apa tuh matine? Pajajaran sirna, pajajaran wis ora tampak ning bumi Jawa tiba. Mula semua, yuk kita saat segi bolong-bolong menyusul ke kerajaan. Hari kita berpijak pada kebenaran. Yuk kita bangun kembali puing-puing yang harus berserakan. Artinya kita bangkit makin konon ya sam. Dan di tujuannya kakak temenggung ini kira-kira pejajaran bangkit kaya mau kaya pengen kita berjuang adi paribasannya. Kekuatan tangan adalah jari. Jari. Kekuatan pohon adalah akar. Akar. Kekuatan bangunan menangkap pondasi. Si. Kekuatan pemerintahan tergantung kita-kita nek kon. Termasuk sira-sira kabeh kudu sadar lan eling. Kudu ngerti membela agama merupakan dharma sing paling utama. Oh no. Agama merupakan sebuah agama-agama manusia sing patut kita genggam. Contoh bilang-bilang gambarannya apa-apa contoh pejabat paningrat ya koruptor siapa orang berpijak karena rel-rel agama ya iya wong sugih nganakakan duit rentenakan kenapa orang malut ning atun agama bener sampai wong tani esuk-esuk manggul batu cilik makan di sawah ngambat galang tengah karena apa orang manut karo atun agama. Lebakin agama kudu ditegakkan. Justru pun kakak jare kula aja maning dheweke dadi pemimpin kerajaan jaman sekin dadi pamung desa baik kudu berkorban kudu berjuang melalui harta kaya dene yaitu Mas Putra Siliwa artine Walang Sungsang kokon dadi raja orang ke ya goblok wonge kak justru ini bangun. Tapi dampaknya apa ya dedengkot termasuk tadi berata sing kena getah oh. Merasa iling merasa inget ya bener kuayang lawan tadi berata orang mampu mempersatukan kembali umat-umat sayang ning bumi Jawa. Oh Siti maksud kakang temen tali berata iki kira-kira agama kesangyangan aja sira supaya bersatu kembali syarat yang paling utama tanlian kita gulati Kian Santang sih dari pengkhianat bangsa pengkhianat agama pengkhianat negara justru lebakin yuk kita bareng-bareng merangkul saat ini yang persatuan kita berpijak kawan kesatuan kode ikit kakak apa panjenengan kore inget acara pasane prajurit pejajaran kader karit pinang gelintir apakah sampai diinget dua prajurit siji kah? Siapa? Iya Trunyong bu Trunyong? Iya ini teman Trunyong malah gak gorep apa eh kang
ajak kayang konon bagian kayang kanan ke prajurit sampeyan ting bati kebutuhan hati ini gotok wedang masak sapi.